L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Bapak Presiden Santoki berpidato ono dino Kemis tanggal 7 April zengwis kepungkur ono peresmian praktek lokal papat ono ing LBU Mesore awa ETV kudu ono ing pendidikan markerih lan kejuruan sing ono penjalu ane songko peruzahan. Jembar ake pendidikan instelling iki songko technical and vocational education and training project. Ono ing macem-macem kabupaten bakal ono ing rolas sekolahan praktek lokal dipenerake utawa dibangun Zongko Financiering Islamic Development Bank. Afdeling Bau en Woning Tusih Zongko Kementerian Openbare Werken maringi presentasi marang siswa-siswa tahun kasepisanan dening Anton de Kom Universiteit van Suriname Zongko Studierichting Civiele Techniek Faculteit der Technologische Wetenschappen. Macem-macem warko staf Zongko Kementerian iki uko ngrawi presentasi ono ing konferensi sal OWE. Ono ing kabupaten Komowene, warko-warko sewu, wis diparingi grondbeskikkingen, lan bereid verklaringen, kira-kira 70.000 sing wis nyatet lewat online platform lan kementerian prihatin. Dokumen-dokumen wis diparing ake ono dino Kemis tanggal 7 April dening Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki lan Menteri Dinota Forsweg songko kementerian grondbeleid en bosbeheer. Sing wigati sistem iki kudu bisa terus anggone Bapak Presiden matur. L'espetiodi, dis na granlanti coranti. Pristeri fu comunicasi dins Suriname.